sama channel maknya hari ini acara ini ngeresi sawang. Soalnya nenek Dayo meripati melek ketiban sawang. Diawali dengan bantu Tripong. Bantu Tripong. Lawi. Iki anak kula nang raup sing ora tau adus sekolah lagi mulai. Ndak. Oh iya pinter. Delok SD le. Berhubung Mbak Paryem ya agak sembuhan tapi belum pulang. Anaknya ngono Mbah Paryem kabeh 5, sing barep maknya, sing papat gantian nunggu. Nunggune gantian. Jadi semalam maknya, semalam manti, semalam mak Nini, semalam mak Jami. Acara diingi iki klarifikasi sih ya mumpung urung resik-resik. Ning gone Aris Manise kuwi acara bantaan, bantirone Aris Manise, mae dikongkon ning menden sing ngakon ya Mbah Pari. Yem. Tapi kena apa, Mat? SA sing anu wong enak-enakan bantaan, Mbah klesetan, sing klesetan ki lho sapa? Wong sing ya, tapi urung bisa pulang ngenteni tes pit-pit ngene lho, mae iki raro. Oksigen. Lah iya. Oksigennya masih. Wong ngene wis ana, iki mak entuk panel lagi kok memang Aris Manise. Bu, alah yo, yo nek salah paham kok nemen-nemen yo yo. Gitu lho SA, SA inisial. Mari kita lanjut tak saponi rayem kayak koko radang mire. Mire. Bersih-bersih. Bersih-bersih. Mawan, Aris. Waduh, Aris hari ini takoki maca apa, Man? Maca Beria. Mae barang ora tau resi-resi amen lemak lemi ae. Megawe omae resi-resi. Nek enek daya ku lho. Omah ya koyo omae mak lampir. Resi-resi. Eh sapa ora resi-resi entuk daya. Dayae biar kloso. Ora sone. Tra nyapune ya kokono ta mak gembul. Lagi di resi sawangnya di sapo nih Mbak Omen kok tukang parkir nih merah. Nggak, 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 nggak. Weh, aku sapu nih sapu. Nggak, oh ya, weh, sepe nyapu ini ya, aku sing resi-resi. Bener, Jen. Ayo, Jen, bener, Jen. Ya, bener ya. Ya, kelipen tuh. Oh, oh. Bener, resi-resi. Ya, semua itu, Ben. Ari, tako ya, Ari. Aku seneng bidaris. Eh, sapa-sapa engko sing ngerakan iki lho. Jaluk ane. Wisar apa dhuwur? Ayo. Wisar apa dhuwur? Iya, Mas, sen, Mas. Emang isane jane wong baik. Eh, kan nopo. Aris, hari ini masak rambut apa? Basung. Ya Allah, anak kulanang ros iki rambut. Parah. Cara mana kowe tak kaya kaya bintang film sapa iki? Film ning TV. Kaya Mas Uya-uya. Ya. Aku brengose ngandelen. Hehe pemirsa. Hei pemirsa ana mak. Lho. Lah piye he pemirsa aku pakai rambut palsu. Dari mana? Mbak Arab. Dari mama Uti ya enggak cantik ya apa sesek ya aku antang si kamar main kok nubar sesek yang pada bu walah kamar anggap ya cuma cuma izin ya ya kalau dilihat hei Nggak. Peteng, Mam. Ya peteng, kayak iples ya. Ini benar satu ya. Ki kamare Mas Aris peteng. Mas Aris turune kene. Ya ngene iki turune ora dibayang, turune lemah. Wis genten kamare mae. Wis ngene iki Dadak ganggu aja Rena. Tengah ya. Halo, telat, Momo. Saya pesan. Kae jepo.
Paham bagian ciri kandang. Kamar-kamar disaponi, karek sing jowo. Saya. Ya salam pada member maknya semuanya. Salam kangen semua. Wocah. Tidak dielek mari. Cide ya. Iya. Yeah. Selamat Tarsi. Iya. Yeah. Kamar tengah, kamar pinggir. Jere kamare Aris enggak jadi kamar salat. Opeh ya, Pan. Ya ora ana sebab nek nek rezeki apa tak tukono karpet, dadi dikai karpet. Sementara belum ada ragate enggak masalah. Pak, wis ana genten paham karo ndi, Mang? Aku pengin kodhus, Pak. Apa tang iki dengan bungok ae. Mari, ayo cepet reser-reser. Iya, reser-reser apa lu suruh gendeng, Mas? Kalau Pak ya gendengi. Jingkeng le. Yo, nih. Gugu-gugu kidang. Pak bakal ngobak kok cek itu. Wes, wes jare sopo nake. Mbak tukang sampean ya, Pak. Yo, Pak. Oke. Oke, sajalah kaki wong wire iki siram kene sawang, Pak, sing sawang. Kalem bae ya. Bae ya. Ali, Mbak Sami. Hei, halo yang ngepen padaku. Halo, ngono kowe iki wis mandek iki. Halo yang ngepen sama Mbak Sami. Ini Mbak Sami di rumahnya maknya ya. Siapa ya gemes sama aku? Mau kirim apa, Mbak? Yang ngepen sama Mbak Sami. Kirim wedak. Mbak Sami gak tau dandan, wangi yowis miniki. Hancur lebur, pergawe naik angon. Waduh, Mbak. Karo. Hancur lebur tubuhnya. Tinggal tulang-tulangnya. Itulah manusia. Orang yang selalu nyanyi. Eda-eda-eda tunggu ulang tahunnya, Pak. Eda-eda-eda, utara-eda. Pokoknya kok. Duh, tapi kue itu kadoe Pak Ade bengi. Kadoe bukti berita sik lho. Oh ya jenenge ra surprise. Jane surprise le sore ngadeg di pipi kanan kiri. Pipi kanan kiri maju. Eh, iki ora seneng-seneng. Jenenge wong kon stres terus ya, Mi. Sing rumah sakit ya pendang ora yo wis sing nang omah yo hari biasa. Alah, sing penting iki kok kan nunggoni bengi ngono ae. Eh, aja ngono Mas. Bayang pemirsa, tapi bayangnya lagi di Assalamualaikum. Piteku ngendok neng sap. Ada telur lagi. Pite kok ngendok neng dhuwur sap. Iya tak sumpen nih. Gue semangkane neng kono cepet tak. Pemirsa, sing pengen ndok Jawa siapa? Mbok apa? Eh.
endek Jawa. Iki mah ya iki ndak apa ngene iki. Ndak goreng ya. Mah ya iki ndak goreng iki. Iki endek Jawa dicetekna satu. Eh disimpen nih. Nih disaponi. Resik-resik. Kamar. Mam. Sik. Wes, Pak. Iki kon aku tuku. Endi tunggale iki? Tuku banyu. Aku ora penak nang ngono. Nek apa? Iki kok apa jane kene, Pak? Apa? Iki mangan. Kompo, kro pirekno? Pengen dulu. Ketemu banyu cek ning ndi mangabrakane. Rene, Pak. Loh iya, rese-rese wis bar. Mang masak apa? Wulah mae. Tempe. Iki brek oseng pedo, berkat. Pokoknya anggar sesasi suruh akan berkat liwat. Contoh gue yang dulu ya. Nah, ini kerupuk sermier sandaria mahal bubur bubur wis wis mangan porong le warungnya dibuka padahal urung ana apa-apane engko engko celengan terus katanya. Riz, Rina, Riz. Kawan, semuanya ngecek. Rina, Rina. Hari si maca apa? Jen, Rina, Jen. Ayo, Jen. Tak tutup, Jen. Wih, aku gak lucu-lucunan. Ya, wes, guys. Kiranya cukup semuanya. Main nih, resi-resi diwangi Mas Rauh. Tanya Ari, Wawan, Marjen, podo pinter-pinter putune manyak ngewangi resik-resik. Buka toko, ada tokone ruangane di sini. Ya cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Dadah gaya bebas. Gaya bebas juga gembur-gembur. Gembur-gembur. Wes.